Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Arjuna Anjani Official. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Tonton videonya sampai selesai agar tidak ada kesalahpahaman saat menilai sebuah tayangan. Terima kasih. Salam budaya. Siung gajah duh mas merah Indrajit pantunungipun Orek memes ngembang bakung nyengkir gading renggojo jarweng ranuduh wong ayu Singa tirta mangsa janma baya sapa kang anyucup adalah ya jagat ya dewa ya Bathara lah kok iki ana kaelokan kang mapan ana ing alas Wulusan alas sing kondang alas keliwat-liwat
Wingit kepati-pati satu mara satu mati jan momoro mung kariyaran. Lah kok iki lah kok enek bocah wedok. Enek bocah wedok durung cukup umur dasare ya isih bocah. Nek nitik saka umure udakara umur 18 taun. Ayune pindha widodari darat. Kamangka negara Ngastina, kamangka Plasa Jenar iki gudange wong ayu. Ning kok babar belas ora ana sing munjuli bocah iki. Iku gek-gek widodari keblasuk iki. Nduk. Aku tak takon namane peyan sapa? Inggih Raden. Raden Patih Harya Sengkuni. Emas kowe nek nyeluk aku. Emas. Emas Patih Harya Sangkuni. Lah dalah ngono lho. Mbok celuk emas ki umurku kaya suda balik dadi 20 taun ngono. Peyan sapa? Peyan sapa? Peyan sapa asmane? Nggih. Dangu dateng jasad kula Mas Patih. Nami kula pun Endang Pamikatsih. Sapa? Endang Pamikatsih. Omahmu ndi, Nduk? Kandangan. Oh. Kandangan. Nggih. Wis ing atase kene iki alas wulusan, alas angker tur yo alas wingit. Lah kok kowe wani trutusan tekan kene gek tanpa kanta kang sarta tanpa kanthi. Apa kowe ndak wedi, Nduk? Mboten. Lho, kok iso ora wedi? Saben dinten kula mriku lewat alas mriki, mlebet alas mriki, mergi dateng mriki-mriku sumber pedamelan kula. Alas wulusan kene sumber pegawean kula. Wis kowe kok nyambut gawe apa? Nyambut gawe kok ning tengahing alas lho. Nyambut gawe kok ning tengahing alas kowe nyambut gawe apa? Pados bekecot. Oh. Golek bekecot. Inje. Golek bekicot kok nggo apa, Nduk? Kok nggo apa golek bekicot? Kula kelempakaken, kula beto mantuk, kula bumboni, kula masak, lajeng kula bungkusi alit-alit, kula dol teng wayangan-wayangan, kula dol teng campur sari ngaten. Enak ora bekicotmu, Nduk? Nggih menawi penasaran kapan-kapan nek longgar kula aturi mampir dhateng griya kula. Bah, nek nitik ka wonge mesti bekicotmu jek mening mesti. Kaya ngono lho. Ndane kaya ngopo bekicot kerembut. Kusik. Kowe isih bocah. Kok wis nyambut gawe lah wong tuamu? Kula niki lare yatim piatu inji. Bapakmu mbokmu wis ora ana, sampun seda. Kapan matine Pak karo mbokmu? Bapak sedo nalika taksih Joko, ibu sedo nalika taksih Prawan. Sik, balenono ndak penak tembungmu. Bapakmu ibumu matine kapan? Bapak sedo nalika taksih Joko, ibu sedo nalika taksih Prawan. Lah kuwi anake sapa? Ya. Sesuk gregetne to cah iki. Mripatmu nyapa, mripatmu kok kedep-kedepne sisih, mripatmu nyapa klilipen. Ngene Nduk, ngene. Sapa-sapa mau? Endang Pamikatsih. Aku iki rak patih. Patih kuwi derajate dhuwur, patih kuwi duwite akeh. Pomo kowe takon leren lehmu dodol bekecot ngono piye? Eman-eman bekecotmu apik nggur mbok dol piye? Lajeng kersanipun Mas Patih kadosa pundi? Leren ana nggonmu bakul, ya ta? Kowe tak boyong ning negaraku Ngastina ana ing Plasa Jenar. Kowe tak dadekke bojoku. Pama ngono no piye? Napa sampeyan dereng gadah garwa? Ya wis, lah kok rabi malih. Wong kondang kaya iki rabi siji kantu, ngerti ora? Kurang.
Terus tak nggo apa bandaku sing mae wewu, omahku ya pirang-pirang, lemahku ya pirang-pirang, vilaku ya ning ndi-ndi. Piye, apa mau dadi bojoku piye, Nduk? Pamikat sih. Kowe tak gaweke omah, kowe tak yasake omah dhewe, njaluk pekarangan pirang hektar. Engko tak tukoke, tak bangunke omah, engko ngarepe tak bangunke pendopo. Ngono piye? Hah? Jenengan ngendika ngaten iki jane tenan apa mung gojek? Lho, tenan nek wis to. Bandaku ki nek mbok nggih mangan sak tedak turun ora bakal entek 7 turunan, ngono. Nyuwun sewu Mas Pate, ha piye-piye, Nduk? Ingkang dipun agem kerlip-kerlip niku napa? Iki ta, iki kalung. Bane saka Barlean. Dadi nek kesunaran sorot iso marake blereng ning mripat. Kowe apa durung tau roh kalung kaya ngene iki? Dereng. Pengen apa piye? Injih. Jupuken dhewe nek pengen. Wis no, kalungku jupuken. Kula pendet kula pek mboten napa-napa. Omahku adus kalung, ngono. Jupuken pek nek nggur kalung e. Kula pendet ki ya. Kuwi sing ana letter S ning nguri kuwi. Nah, kuwi dijupuk. Matur nuwun Raden Pate ya. Kuwi regane atusan yuta. Lah niku gelange kok teng kerlip niku asli apa nggur sepuhan asli no. Piye? Dumadi saka emas 24 karat. Piye? Gelang ora emas tanganku gudiken, ngerti ora? Pengen piye ya? Jupun dhewe nek nggur kaya ngene wah, omahku Ploso Jenar pirang-pirang nduk saestu niki ya. Jumuken. Yo gelange rantai emas yo. Kok yo apike kaya ngene. Kula pek nggih. Ya, gelang rantai emas ana tulisane iya. Pek-peken ngono. Kuwi enek tunggale ning omahku pirang-pirang. Ayo, saiki tak jak mulih ning Ngastina. Tak jak mulih ning Ngastina dadi bojoku. Tak duduhi tunggalane bangsaning gelang, bangsaning kalung, bangsaning ali-ali. Muga-muga Kurawa keblasuk lakune. Perkara Kalimasada nggayuh ning Gunung Tidar nomor 17. Penting entuk kletik-kletik iki ya. Tak nggo rabuk umur. Pamikase melu aku mulih ana negara Ngastina, melu Patih Sengkuni mulih ana Ploso Jenar. Mangke riyen piye? Kula tak siram rumiyin. Adus inggih. Menawi sarira kula sampun seger, menawi rambut kula sampun hanggondo wangi, kula tak nderek Raden Patih mapan wonten ing negari Ngastina. Adusmu ning endi? Teng wingking mrika. Wonten sendang ingkang bening toyanipun. Piye nek sadroning awakmu adus sing nyabuni aku ngono piye upamane lho. Mboten isin to ya siin to yo. Sing nyabuni jenengan kok ndak sing disabuni ngenggon ora pindah-pindah. Ya ora pindah wong kontrake rong entek. Yah bocah kok ayune kaya ngene. Mangke riyen Raden Patih mangke riyen nek sampun nikah mawon. Ibarat sekul mungguing rampadan pinuluk sak wanci-wanci kula nderek. Ya aja suwe-suwe nek wadus ya, Nduk. Nggih kula tak siram riyen. Ya, tak enteni ning kene. Slamete ora konangan karo cah-cah Kurawa. Nek konangan karo cah-cah Kurawa bisa mbebayani lakon. Wis, perkara Kalimasada ora tak pikir, perkara Jamus Kalimasada ora tak gagas. Sing penting aku iso rabi, tak boyong ning Ploso Jenar, tak boyong mulih ning Ngastina karo si Pamikasih. Nduk, wis bar apa kadosmu? Pamikasih, wis rampung apa durung siramu? Lho, sapa iki?
langkah anggrus rusumbar linggu bumi kunjing kumaluduk kuntur ketuk umup kang colone dinembak penyukum ambang musik enek wong tek pekulitane gales rambute gori gondrong guri sapa jenengmu Begal Udawa. Sapa? Begal Udawa. Lho. Berarti iki aku ketemu karo begal. Pancen kaya mengkono. Sapa wae sing wanuh wani lewat alas wulusan kene. Dadi sasarane begal Udawa. Kosik. Iki mau aku ning kene ketemu karo cah wedok ayu jenenge Endang Pamikatsih. Kae begal Pamikatsih. Ya begal Bratajaya. Sing wis kasil nggawa emas-emasan kang sarta barlian saka kowe. Kowe jenenge Patih Sengkuni, pancen bener. Endi Endang Pamikatsih? Tak gawane mulih ana Ngastina bakal tak rabi sembodo kang jinangka. Yen wis bengkah dadane ilang nyawane begal udo aduh mati aku petuk begal. Padahal gajah Kurawa maju Kurawa hei As ana dongeng pentik si panunggul paten ana panunggul apa dosane dosa ngungkuli sasama aja tindak welat lah iya bener kandamu lali sumber ketirasan Mas miber panonku pating kalepiur Begal Udawa ki kowe ya dasar kapara nyata kowe sapa Raden Kartomarma Satra Tirta Tinalang Barat kowe dari adimu wedok wani ngerampok wani begal emas-emasan kang sarta barliane Raden Patih Harya Sengkuni ya pancen tak akoni sapa wae wani liwat alas kene tembunge mung loro bondo apa nyawa yen ngeman nyawamu bandamu gawa rene ning yen eman bandamu kelakon ngleang nyawamu keparat nantang perkara karo wong-wong negara Ngastina aja mung maju ijen 1000 bareng maju 100 bareng ambrus itian-itaran suge kendel bondo wani
Gedhemu cilik durung ndek kopat kapituke buntute ula tapangin kejero kaya manuk branjangan cengkang kandeling kulitmu jmengleng suduanmu. Yen pancen kowe satura sekti tanpa aji, teguh tanpa meguru, watek-ateken aji japa mantramu. Umpang setepi atatawang sati kamu takon dosa pikaludawa. Sigra bala kang rumengang rang campo samyong kong mangun cantik benjang sang aji Sopo iki Big? Lho, bos. Hei, lho. Yogya malih kinarya palupi Surya putra Narabakti ngawangga lan Pandhawa tur kadange kong
yayah tunggil ibu suwiting Sri Kurupati aning Astina kinarya gul akul sajake iki sing dadi pengarepaning para begal. Jenengmu sapa? Aranku Begal Narayana. Ya begal Suragentiri bali takon. Ratu Ngangga Karna Basusena. Yen kowe isih kepengin ngemut legining gula, isih kepengin nyawang soroting srengenge. Becik bali ya. Aja gawe gendra ana tengahing marga. Mbuh ora idep. Bondo apa nyawa? Janji ora menehi bandamu kelakon tak babati barisanmu. Ketandangan musuh dipati Basukarna kowe. Jayan kanuragan kasantikan copo montowos kaesti prawiro
Mawut kang katrajang ing tahana wadya sanggep keprabon prangkang obro marko Bratajaya kepiye? Bubar mawut barisan negara Ngastina Kakang. Saperangan gedhe Brana darbeke wong-wong Ngastina wis padha kecekeling tangan. Narayana. Kabeh bondo sing wis kecekel ana ing tangane dhewe iki mau yen trima mbok nggo ngombe, yen mung mbok nggih medhok aja maneh kok sak uripmu sak tedhak turunmu pitu ora bakal bisa entek. Mula ngene yo Kakang. Bratajaya piye? Saiki lerenana lehmu padha tumindak cidra. Awit ora wurunga iki mengko mesti bakale saya jembar pawartane. Manungsa kuwi sepira ta pintere mesti ana sing ngungkuli. Setya kaya ngapa mesti ana sing nandingi. Dadi ya panebusing dosamu sing wis kepungkur ya Kakang age leren. Bratajaya ora perlu ngandani karo aku. Kakang Udawa le mbegal entuk apa? Aku leh jam tangan. Rolex. Kuning bronjong kuning ora wis pira iki. Jaman kepungkur kok wis enek bronjong kuning. Ya, ya. Bratajaya lara ireng, saiki pun Kakang bakale nerusake laku. Asile mbegal ora mung tak nggo diriku pribadi, lan Narayana anggone mbegal uga ora sembarangan manungsa sing tak begal. Sing tak begal kuwi wong-wong sugih sing ora gelem amal jariyah, wong-wong sugih sing ora gelem sedekah. Asil saka begal iki bakal tak dom-dom marang manungsa kang keserakat uripe. Marang wong-wong kang butuhake bantuan. Lan kanggo nambah kekendelane Narayana. Narayana kudu duwe sifat kandel. Ing mangka kidul wetan iki kiyi ana pertapan sing jenenge Pertapan Untarayana. Kang jumeneng pendhita ana kono peparab Begawan Padmanaba. Begawan Padmanaba iki biyen guruku sing maringi pusaka Kyai Cakrabaswara kelawan Kembang Wijaya Kusuma. Sadurunge lakon Kangsa adu jago. Ana Aji Jaya Kawijayan. Kagungane Begawan Padmanaba kang durung diparingake kelawan Narayana ya kuwi wujude Aji Balasewu. Dayane Aji Balasewu kuwi mau kalamun sak mangsa-mangsa kapengko ing Pancabaya. Kabentusing tawang tumuli mantrame Aji Balasewu mau kawatek bisa mbledos dadi buta sing gedene sak gunung anakan. Weh ladalah. Cocok kuwi Narayana cocok. Krana iki mengko lamun kabare Narayana dadi begal sing hanjrah saka ngendi-endi, Narayana dikruyuk wong pirang-pirang ora bakal mbebayani. Ya. Senadyan awake dhewe iki ora golek mungsuh nanging pupur sadurunge benjut, sedya payung sadurunge udan. Sawayah-wayah ana pangridu saka wong liya, Narayana wis samapta ing gati saweging giri. Yen pancen mengko sida entuk Aji Balasewu, aku yo njaluk ora ketang mung Aji Bala 500 yo Kakang. Nek Bratajaya 500 aku tak 250 ae Narayana. Bagianmu nggur 30 mo.
Lan iki mengko sadurunge aku sowan, panjenengane mesti wis ngertos babagan apa sing tak kandhut gandeng karo guming siring mangsa kala. Pancine Narayana bakal tumiba ning kanistan apa tumiba aning kamulyan. Mangkono Kakang. Yo, ayo lon-lonan lupaku tumuju pertapan Untarayana. Prataruna hangutiya sanes karo mangka sakune dumati marsudi ing kawro kang akeh gunane bisane sembada Om awik namhastu namasidam sidi sekaring dawana langgeng menawi boten kekilapan ingkang prapta wonten pertapan Untarayana mriki Raden Narayana ingkang duk rumuhun nate puruhita dhateng mriki lakar kasinggihan panembahan lakar kasinggihan boten langkung sembah pangabekti kula kunjuk inggih Raden nelakaken luhuring budi kanthi awrat raos ing manah kula nampeni sungkem pangabekti paduka Raden. Mugi-mugi anggen kula nampeni sembah sungkemipun Raden Mas Narayana anyrambahi katentreman mapan wonten ing pertapan Untarayana mriki. Nuwun sewu. Gawa ing manah kula kawis tinggal menawi paduka punika satunggaling satriya ingkang angumbara wonten ing jagat minangka warana pilih jalma ingkang saged ngawuningani menawi boten sareng kalian wujudipun kanugrahan. Elokipun rawuh wonten pertapan mila pandhakwa kula Raden Mas pandhakwa kula dumateng paduka menawi Raden Mas Narayana badhe anggayuh dhateng kadigdayan teng mriki niku sanes papanipun tiyang pados Aji Jaya Kawijayan menawi paduka badhe ngluhuraken asma teng mriki nggih sanes papanipun tiyang nginggilaken derajat kang sarta pangkat mila prasajan kemawon do Raden Mas paduka Raden Narayana ngemu wigatos menapa? Aduh Bapak Panembahan. Sabda paduka ingkang mekaten menika malah saya ngetingalaken bilih paduka menika pinisepuh ingkang luhuring budi. Jernyatanipun dhateng jagat gumelar menika boten wonten tiyang ingkang
Handaku dateng kepinteranipun rumaos lebda rumaos wibawa awit karoban dening Brana Picis awit sedaya ingkang gumelar menika kagunganipun pangeran ingkang murbeng dumadi dene wigatosipun anggen kula sowan Panembahan babar pisan boten badhe angajab menapa ingkang sampun paduka dawuhaken dhateng ajeng kala wau namung kejawi kula keparenga handaku kulit daging dhateng paduka Panembahan hambapa dhateng Sang Begawan menawi wonten lumuntiring sih ametadakaken wilasanipun Gusti penggalih wilasaning penggalih dhateng jasad kula Panembahan kula nyuwun kaparingan aji bala sewu Pandhita Karya Wangsit Benda kembang adaping kawang susuh ngangin ngenting kone susuh ngangin ngenting kone miyang galiyeng angkung bekasane langit daladri isine bumbung wong panglan gigiring punglu sewu-sewu tadah wadono duh Raden tinarbuka ing wanci menawi wonten tamu agung ingkang asarira satriya sudra kados jengandika mboten namung katuju ing enumapan anggen kula ketitipan aji bala sewu suraosipun maknanipun kula menika gaduh nanging kula menika mboten gadah sasampunipun paduka rawuh ngersakaken kedah mundhut aji bala sewu satemenipun inggih panci menika aji bala sewu pinundhut dumateng ingkang kagungan Kakang Narayana kakang apa Bratajaya mengko yen wis kelakon pinaringan aji bala sewu dening Sang Begawan aja lali aku Cipratana lho kakang lah kaya bocah cilik wae kowe iki Bratajaya aku yo ngenge ana Narayana bab kuwi gampang Kakang Udawa Raden namung wanti-wanti piweling kula dumateng Raden Mas Narayana sasampunipun paduka Raden anampi wujudipun aji bala sewu paduka Raden boten kenging nilaraken paduka Raden boten kenging ninggalaken darmaning kasatriyan dene darmaning kasatriyan menika cacah wonten gangsal setunggal darmaning satriya menika rumeksa dhateng rahayuning bumi kelairan maknanipun mbelani kang sarta depani dhateng Ibu Pertiwi ingkang minangka sarananing kasantosan menggah kekiyataning badan mila menawi warga negara pejah amargi mbela dhateng negara suraosipun sami kalian tinimbalan ing pangkuwaning ibu angka kalih tresna ing bangsa welas asih mring kawula dasih maknanipun ingkang saged nyiptakaken katentremaning jagat raya senadyan dumadi saking pinten-pinten suku pinten-pinten budaya kang sarta pinten-pinten agama inggih namung raos kabangsan menika angka 3 Raden rumeksa dhateng pandhita ulama kang sarta brahmana ingkang nedeng olah budya awit inggih namung saking pituduhipun para pendhita para ulama kang sarta para pendeta ingkang mahanani jagat menika kebak raos welas lan asih sabab moka tinemu ing akal langka tinemu ing rasa kapinteranipun tata lair menawi boten linambaran budi luhur lan sucining kapitayan ingkang badhe tumindak utami menika moka sanget senadyanto yang gesang tanpa bondo menika mboten aji nanging menawi jiwanipun kalebetaning bondo ngedan bondo muja murka tanpa ngutamekaken dhateng budi luhur lan sucining kapitayan tetela sesamining manungsa badhe mentala dumateng kasangsaraning asanes angka 4 setya tuhu ing janji nepati janji kang wis kawedhar maknanipun menungsa saged dipun arani utama menika menawi sampun boten purun blenjani ing sumpah nglincati ing perjanjian awit menika dados panumbasing lampah lair utusaning batin ingkang pungkasan angka gangsal
tunduk ing bebener ada dasar kitab suci maknanipun Raden. Tuntunaning kajiwan menggaing tiang atindak utami menika menawi sampun kepareng maos kitab suci, weda suci sarta begawat gita. Ingkang mekaten Raden sumangga gangsal perkawis ingkang sampun kacakup kala wau mugi katindakno. Kanthi lila ikhlas sing manah kula kedah masrahaken aji bala sewu. Agenging panuwun konjuk dumateng Bapa Panembahan. Lajeng kados pundi tata caranipun anggen kula badhe nampi aji bala sewu. Sumangga Raden sesarengan lumebet wonten sanggar pamelengan ingkang dhateng mriku mangke kula badhe ngaturaken. Mboten kitang seklimah rajah, mboten kitang seklimah wifik. Wujudipun mantra ingkang kedah paduka tampi. Matur nuwun Bapa Panembahan, matur nuwun. Lara ireng Kakang Udawa entenana luwih dhisik ning kene aku bakal manjing ana sanggar pamelengan. Apa ora dililake aku melu to Kakang? Ora kena. Narayana, aku ki mbok melu ngengeana aji bala sewu. Aja, upamane Kakang Udawa ora nampa, aku sing nampa rak ya padha wae to Kakang. Amarga wong telu iki sak napas. Narayana, ngono kuwi jenenge milik gendong lali. Wo, lah telah malah dredak karo kancane piye to iki? Sumangga Raden. Lara ireng. Apa Kakang Udawa? Narayana cah brenggeh. Kudune kabeh mau dirasake bebarengan. Rekoso disangga bareng ning yen mulya ya kudu dinikmati bareng. Sabab saka pakartine Narayana kang milik gendong lali. Sebab ngemut legining gula Udawa ora trima. Karep munjur kepiye Kakang? Saiki aku kepengin ngrungokke wedare aji bala sewu. Kang awarna mantram. Awit saka wedare begawan Padmanaba. Aja lho Kakang. Pundak ora prayoga yen nganti Kakang tumindak cidra. Gedhe-gedhene nyedak marang sanggar pamelengan mengko Kakang Udawa mundak kena walate. Percaya diri pribadi ora ana barang sing malati. Iki beka Narayana bondo apa nyawa? Kinutang-kutang tansah bisa lelati kanyata
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Gong. Waalaikumsalam Mas. Rumangsa bungah kaworan bombong. Dene aku karo kowe nampa pakurmatan kang gedhe. Kelawan pepundenku, Bapa Hartoyo Ibu Mami, lumantar Bapa Sigit Purnomo sumrambahe keluarga besar Bapa Karnadi Haul kang ngadani acara haul kang sarta tasakuran ya kuwi wujute ulang tahun emas pernikahan. Ngono. Ayo. Aku Mas Gareng Dik Bagong piniji tirakatan kang sarta uga tasakuran ya. Lan uga iki uga mengeti peresmian Sanggara Tari ya kuwi Tunjung Sari. Bengi iki dileki ditirakati diriyadoi nyuwun marang purbaning Gusti kang akarya jagat. Apa sing dadi gegayuhane, apa sing dadi idam-idamane para keluarga besar kang sarta sak tedhak turune bisawa kasembadan, apa sing dadi kepinginane. Ngono ya Dik Petruk. Nggih. Mula wong Jawa ki nek duwe kepinginan ditirakati, lek-lekan ngono kae nggih. Para alim ulama kae tau dawuh ngendika piye, Truk? Tau kandha, tau ngendika. Sapa sing meleke kuat ditambah tahajute kuwi bakal saya ampuh. Apa meneh kegiatan kaya bengi iki termasuk ngleluri marang budayane dhewe lho Mas Gareng Dik Bagong. Tinggalane para wali, tinggalane para sarjana kang sujaning budi. Merga manut dawuh sing tak tampa wayang kang sarta gamelan kuwi minangka sarana siar agama Islam ana bumi Nuswantara jaman kepungkur. Ngono terus nggih. Mula ora kok ateges Petruk keminter niku mboten. Ning aku mung nirokke dawuhe para pinter. Yen sejatine gamelan kuwi ana sambung rapete kanggo siar agama. Upamane piye, Truk? Kowe ngerti gamelan bunder sing gedhe dhewe kae apa? Kae jenenge gong. Heeh. Gong kuwi saka tembung agung, nuduhake menawa Gusti Allah kuwi Maha Agung. Mula padha-padha gamelan gong kae digawe gedhe dhewe tinimbang gamelan liyane. Lah yen kaya gong ning wujude cilik-cilik, kuwi jenenge kempul. Wujude gong ning cilik, kempul kuwi tegese kumpul, nyawiji utawa manunggal. Oh, heeh. Yen wis do ngakoni mbok menawa Gusti kuwi Maha Agung, ayo padha kumpul manunggal, mlebu masjid nindakake sembayang. Sembayang bebarengan utawa berjamaah. Lan Kanjeng Nabi wis nate ngendika, wong Islam siji lan sijine kuwi mujudake sedulur. Dadi aja nyawang organisasimu apa, NU utawa Muhammadiyah utawa Islam Jamaah utawa kasebut LDII, waton wis ngucap loro kalimat syahadah lan jejegake salat kuwi tegese wong muslim. Banjur ana gamelan sing digawe saka kayu, kuwi jenenge gambang. Gambang maknane wis gambuh oleh nglimbang. Yen wis gambuh oleh nglimbang, sing sak temene Islam mono nyelametake uripe menungsa ing donya lan akhirat. Terus ana meneh gamelan jenenge bonang. Bonang kuwi werdine ora bojo ora wenang. Tembung ora bojo nuduhake menawa Gusti Allah kuwi ora duwe bojo, ora duwe anak lan ora dianakake. Mula tembunge Islam lam yalid walam yulad ngono kae. Walam yakulahu kufuwan ahad. Lan manehe Mas Gareng Dik Bagong, Gusti Allah mono kagungan wewenang kang tanpa winates. Mula ora bojo ora wenang. Iya terus nggih. Niku munggo dawuh sing tak tampa Mas Gareng nggih. Bakune aku karo kowe sekamat-kamat melu ngramekke nang jagating pakeliran ya, Truk. Kang sarta jagating kabudayan nggih. Yo, saiki menyelam sambil minum air, ngaturke pamundhut sing durung dipinangkani ana ing limbukan. Ya. Mbak Dinko. Wilujeng Incing selamat pagi, Mbak. Nggih, selamat pagi. Menika taksih kathah ingkang taksih memantau lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Monggo bombongipun warga masyarakat menika dipun pupuk. Monggo Mbak Dinko badhe ngaturaken menapa minangka sarana pambuka salam mukadimah wonten ing goro-goro Patet Songo.
Bebas. Bawa, Mbak, bawa, Mbak. Ya. Monggo, napa, Mbak? Lah sik ngunjuk sing genter, Mas. Oh, nggih. Uga terima kasih buat Mas Sandra ya. Wah, wis didadak kuwi mau. Sampun keplayon-playon. Oh, nggih. Kepuyuh-puyuh. Oh, kepuyuh kok Nggih. gak? Ya, napa, Mbak? Ya, Mardika bebas mawon. Engko pamundutane iki sekari sing geradakan. Napa, Mbak? Monggo sing bawa ayo, slendro, pelok. Terus slendro nggih slendro. Slendro ya. Anu umpami Banyumasan ngoten lho. Oh, boleh. Bawa sing kira-kira wong ra mudeng Mbak. Banyumas engko. Engko Mas Sandra. Karo kanca-kanca karepen leren langkung rumiyin. Aduh. Ya, monggo. Raden Haya Warakodara nyata lamun satria Jodipati Bawa napa Mbak niki namine, Mbak? eling-eling Eling-eling. walang kekek sing dieling-eling Chandra iki kok mblocokne kancane kok Kok selamat datang ya, sing bar kerja ke Sulawesi. Waduh, sinten Mas sinten? Ibramovic kuwi. Ibra. Apa-apa. Lanjut. Ibra iki pas pertama izin Sulawesi aku ditanding karo Leh Bonang karo Mas Firman. Milih sapa sing demung? Milih Tiar apa Ipan? Nah, Tiar iso muni, aku mbare nek demung tabuhe abot lho. Hubungane apa? Alasane ora mutu. Lanjut. Ora mutu. Ya. Godhek wak simbar jajak Simbar niku rambut sing teng pundi, Mbak? teng mriki Mboten. Tutu, sanes. Teng dodo. oh teng dodo ya Lo Allah simbar jojo niku dodo. oke Nah nek teng mriku namine godhek. lah ya godhek mau Godhek wok simbar beda to. Oh. Godhek dhewe simbar dhewe. Nek simbar. dan sing dimaksud kuwi mana woke kuwi sing ndi Mas Wok niku ketel. oh ketel Godheke kentul. oh nggih Mas dek mau kan Mbak Sri jumeneng karo sing bagus mau nggih Mas Nggih. nggih kula nggih pengen ngadeg karo sing bagus Mas jane Mas Milih, cobone milih. sampean bagus-bagus lho Milio. nggih sampean pilihne sing paling bagus ngono lho Mas Ya. jane. Nanti ya. Heeh, kok ditekno ya Mas sing paling ganteng lho Mas aku pengen delok sing ganteng-ganteng lho Mas. Muzo. Oke bagus-bagus. Sing gede dhuwur ketoke gede dhuwur ngono ya Mas. Ya.
Yuk. Yen ngantika kerang pindak guntur dasar satria prawira ramaha heling kula eling gunungane senapati asik iya Penting sebawa. Napa? Bajute apa ki? kudune ya eling-eling to Mas Aja sing kalem sik to, sing kalem sik. sing elem Alon-alon. Napa? Engko sak langgam ngono. Engko bar iki musik ora nyambut gawe lho. Heeh. nggih Nyambut gawe engko langgam sik. Yo apa? Mbak Dinko? Apa? iya kan dendang Semarang nih kali rencang-rencang Oke. manut kula